Apa iki satenane takdiku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku beci eko welungo seko uripku pari pasang rangge lintang ring angkasa kowe teko gawe lo marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Satria Pandawa dan juga bekerjasama dengan Rido Audio Sound System. Oh iya. Kayak Mas Muki harus menyanyi nanti ya. Ya orang siki ya baru beduk. Iya, kayak biasanya lagunya kerinduan. Harus duet lah. Tekawak Siti. Ini aja duel. Ayo, ada Pupu Senelongso bersama dengan Satria Pandawa. Keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku nyanding priya liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir sekara sesek ning jero dodo pancing larake arep kepingin mati kowe wong randuwe ojo selak batinmu marang kahananku kanas pupusan rasa tresnomu. Satonane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku beci eko welungo seko uripku pari pasang rangge lintang ring angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku tadi yen gawe loro atimu. Satria Pandawa. Rido Audio. Keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing
sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Kamas rungokno tangisku Becike kowe lunga saka uripku Ari pasang rangge lintang ing angkasa kowe teko gawe lara